Nggih, Pak. Eh, bengi tak ya sepi? Nggih, boten lho, Pak. Lho, boten? Nggih. Nggih. Mulai jam pinten biasane? Jam 1 magrib. Bar magrib lho. Ya sing ketak rene, Mas. Ya, Mas. Mari sini. Terus manual. Okey.
Sepi Nepal, Mas. Nggih, Pak. Kayak begi tak ya sepi? Nggih, boten lah, Pak. Dok, lalu boten. Nggih. Nggih. Mulai jam pinten biasane? Jam 1 Maghrib. Bar Maghrib, nggih. Ya sing ketak rene, Mas. Ya, Mas.